Belum bunyi. Belum siap, Ibu sudah maju. Jarang-jarang begini. Jogja istimewa. Asik. Bersama Pupu Cahyani. Asik. Mas Bagus. Yuli Ananta. Bu Sri. Mangan tempe rasane koyo mangan laos sapi. Biasa anane sing penting lo kowe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Susu Sama cucu terus aku kowe apa kata madu. Bunga tenang rasane wong kang lagi gendruwo. Tak berjuang tekan jalur melengkung. Ikut nyanyi ya Bu Sri. Kowe siji. Kowe siji ne. Aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane terus aku ra bakal mete. Aja sumelang terus aku ra bakal ilang. Ibarat koyo kutha Jogja istimewa. Harus sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane terus aku ra bakal mete. Kowe aja sumelang terus aku ra bakal ilang. Ibarat koyo kutha Jogja. Ibu Sri istimewa pokoknya ya. Harus bantu Bu Sri. Asik, atas banon gue. Aku ra bakal ilang. Ibarat koyo kutha Jogja. Ibu Sri pancen istimewa. Ibu ini ibu siapa? Ibu Yuli. Ibu Yuli.
iso sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kutha Jogja Ibu Yuni istimewa ibarat koyo kutha Jogja istimewa ibarat koyo kutha Sukmawati istimewa. J matur sembah nuwun Bu Sri, Bu Yuni, sehat-sehat selalu berkah barokah nggih Bu nggih buat keluarga besar Ibu Sri sama Bu Yuni, terima kasih. Yusuf Kawati. Sang Dewi katon lam-lami hamba parwani sembi harum kembange melati dasar wulane datari sejati manggiyo lestari angitung kembang suci yang semi sajrot ning sepi angen-angen kula ono tawan miteri tanpa wangenan Yusuf Kawati bersama Yuliananda Agus Jalantar setelah foto Cica Audio Raja matur sembah nuwun Ibu. Rasa tresna kang sejati manggiyo lestari angitung tembang suci yang semi sajroning sepi miteri tanpa wangenan
tresno kang sejati manggiyo lestari amitung kembang suci yang somni sajrone kosopi Yang punya lagu Ayayang boleh joget. Angga ya. Spesial buat Angga. Anaknya Mas Tri ya. Acara foto. Ati kananda sehitung liang hanya aku kowe lakukan bagus tak jaluk ojo selek
langsung saja memberikan selamat. Bude, ya Allah budeku sayang. Ini keluarga besar Cilengsi Mas Bagus. Ya. Bude kan sini sak rombongan. Untung gue udah sampai sini dek. Kalau enggak gue dipotong. Bude selamat datang segera Mo. Opo iki satenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe Wes kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku beci eko menunggu saka uripku pari pasan rangge lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis telanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Nyusukawati untuk Anda. Cerah foto Cijantung. Luar biasa. Mas Bagus Demantara. Kak Rizka Moriska. Raja Wali Audio Sound System. sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mengke wong liya rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Sukawati Rizka Moriska Mas Bagus
tasan langge lintang dengan kosong kowe teko gawe loro marang tresno rangke lintang lengan kosong kowe teko gawe loro marang tresno Ayo fofot fofot. Mama hadir.
Terus kan kamu nggak ikut, nggak capcay ya. Makanya jangan banyak duit kamu. Anggon ku mikir
Damani bersama Yuliananto juga Ibu Cahaya.
bagi peserta yang nomor undian 02 kalah peton bersama Mbak Yuliana. Yusukawati. Kapan rokomu iso tak ketop saben bengi gede impen-impenku doyai apa slikan iso ngerti saben dino anane mung kangen saya cetha mung sira sing tak angen-angen masa ibarat langit lan bumi bakal tak perjuangno tekan tapi siji Masano atimu weleno tresnomu bakal tak coba sakawane wektu sumile nangin teko kapan bahagia bagi lakumu ngecap ning sandingku kaya apa bungae ngati ranyoko iso nyawiji matur suwun Gusti pun maringi tresno sing kemati Sukawati. saben dino anane mung kangen saya cetha mung sira sing tak angen-angen masa ibarat langit lan bumi bakal tak perjuangno tekan tapi siji Masano atimu eneno tresnoku bakal tak coba sakawane wektu sumile rangen teko gawa kabar bahagia bareng lakumu nyedhak ning sandingku kaya apa bungae ngati ranyong kok iso nyawiji matur suwun